Saridin utawa Syekh Jangkung kuwi salah sawijining tokoh Islam sing uga kesuwur sekti ing tlatah Tanah Jawa. Miturut penelusuranku ning video sadurunge, panjenengane putra saka Sunan Muria sing dipek anak dening Ki Ageng Kiringantayu, murite Sunan Muria. Saridin diutus Topo Ngeli utawa mbaur ning masyarakat Kidul Kali Pati kanggo ngenalno Islam ning masyarakat kono. Panjenengane kawin karo wong Kayen lan manggon ing desa sing jaman dhisik diarani Desa Miyono. Ing kono Saridin sakluwarga oleh warisan, yaiku wit duren sing cacahe mung sak wit. Dadi yen ngrunut nasab utawa silsilah, kemungkinan sing menehi warisan wit duren kuwi dudu Sunan Muria utawa Ki Ageng Kiringan, nanging maratuwa utawa wong tuwa angkat sing dianggep wong tuwa dhewe. Ning wit duren kuwi kudu dibagi karo sedulur liyane. Saridin duwe IP jenenge Branjung sing duweni sifat kemilikan. Yen tiba bengi jatahe Saridin sak keluarga, yen tiba awan jatahe Branjung sak keluarga. Saka kisah iki mengko akhire dadi jeneng desa sing aran Duren Sawit. Asal usul jenenge saka ukara duren sakwit. Cerita lengkape tak lanjut mengko. Saiki kanggo mbuktekno yen cerita iki ora cerita fiktif, mula aku kudu ngecek langsung ning lokasi kejadian perkara. Yaiku ning Desa Duren Sawit, Kecamatan Kayen, Kabupaten Pati, Jawa Tengah. Itu duren. Lah ini keris itu lambang satu dari keperkasaan kan, karena nek zaman dulu kan keperkasaan itu senjata, keris itu di lambangnya satu jadi perkasaan gitu. Teng Jakarta nggih. Ya wonten Wonten nggih. Niku duren sawit niku nek nang Jakarta ora ngerti Mas nek mriki kan memangnya durene ora duren nambi sawit mboten, tapi durene kok sawit iku. Nggih petlasane nggih diletake nggih di sebelah makam di Ya, berarti memang enten sejarahnya nggih. Ayo kalau izin lebih video ya, anu. Nggih, insyaallah Nggih. Aturan tak? Nggih, nggih. Waalaikumsalam. Salam. Saka kene awake dhewe iso ngerteni yen pancen asal usul jeneng desa iki pancen saka kisahe Mbah Saridin. Dadi ora mung otak-atik gathuk tok, ning ana sejarahe. Desa Duren Sawit dhewe kuwi kebagi dadi 5 dukuh, yaiku Dukuh Njrambah, Cirata, Jember, Sabawengi lan Duren Sawit. Kanggo nguwati keyakinane awake dhewe, ben luwih mantep aku wis takon kanthi acak karo penduduk Dukuh Duren Sawit. Niki kan namine Duren Sawit, napa leres ancen kathah duren riyen mriki? Kula nek mboten ngertos kula niku pendatang. Oh, pendatang. Nggih. Nggih. Lan saya Bu sinten? Bu Sri. Bu Sri nggih. Asli mriki nggih. Nggih, asli mriki. Nggih. Nek nami Duren Sawit niku riyen enten kaitane kalih Duren enten Saridin nggih. Mboten karena kathah durene. Tilasan, Mas. Dari. Oh, nggih. Nang ragil niki sarekat, carek. Sarekat. Nggih. Enten teng griya, Bu. Nek saged kula tak tanglet nggih. Napa teng Bapake nggih? bapake nek saged. Nggih, enggak. Otek sedak. Nggih. Enggak. Taname niku bapake nggih penting. Saking Solo barang mriku kalau wonten kelompok napa paguyuban napak gelas Saridin. Ngoten. Nggih kula terkene mriku. Dados leres nggih kula. Leres niku durene Saridin sing anu nek jenengan nyata ketoprak serial Saridin jejer pertama mriki. Napa? Jejer pertama. Oh. Mriki napa niku Adu baris. Nggih, adu baris. Anda sudah sampai. Ora dijelasno ing literatur kedadian iki terjadi tahun piro.
Ning perkiraanku latar belakang cerita iki ana ing periode Mataram Islam sadurunge Sultan Agung. Sultan Agung durung dadi raja lan wektu iku Mbah Saridin isih nom, nembe wae nikah karo wong Kayen sing diceluk mahane Momok. Momok kuwi putrane Mbah Saridin. Saka cerita sing wis turun temurun, Mbah Saridin sak keluarga oleh warisan wit duren ning desa Duren Sawit. Yo iki petilasan wit duren sing biyen dadi cerita sing kawentar iku. Miturut Pak Nuri, lokasine yo iki. Bener iki. Ning wit durene wis ambruk lan sing ana ning kono kuwi wit pule. Yen awakmu arep rene kanggo ngerteni sejarah, monggo. Ning nek kanggo tujuan liyane saranku ora usah. Ora kuwi sing dikarepno Mbah Saridin. Yen Mbah Saridin isih sugeng menawa panjenengane gelo nek ana wong sing nggunakake petilasane kanggo nglakoni tumindak lan njaluk marang saliyane Gusti Allah. Mbah Saridin nate maringi pepiling sing ditulis ing Suluk Saridin. Suluk Saridin kuwi semacam buku harian sing gambarno pemikiran lan keyakinane Mbah Saridin. Ditulis kira-kira nalika panjenengane wis sepuh lan wareg pengalaman. Petilan isine mengko tak ulas ning pungkasan merga ana hubungane karo lelakone panjenengane ing babagan andum waris iki. Akeh bab sing ditulis ing kono. Para sesepuh jaman biyen pancen seneng nulis. Yen jaman Hindu Buddha nulis prasasti, yen jaman Islam nulis suluk lan serat. Balik ning babagan duren maneh. Wektu kuwi ning kene durung dadi desa, ning isih ndadah. Soal warisan iki saka sapa wis tak bahas ning awal video mau. Sing arep tak bahas saiki yaiku soal jarak antara Desa Miyono manggone Saridin nganti tekan lokasi kebun duren iki. Duren Sawit kuwi lokasi kebun durene, dene omahe Saridin kuwi ana ning Desa Miyono. Yen tak ukur nganggo Google Maps, jarak makam Landoh nganti tekan kene iki 7 kilo lan butuhake wektu 18 menit nganggo motor, nganggo kendaraan. Dene yen diukur saka makam Miyono jarake 7,7 kilo lan butuhake wektu sing luwih dawa yaiku 21 menit. Yen pelaku mestine luwih suwe. Babagan iki perlu tak selidiki. Apa bener Mbah Saridin biyen mlaku bengi-bengi nganti tekan kene kanggo nunggoni duren tiba? Soale jaman biyen durung ana sepeda motor. Iki kalih kayu jane cerak lho Mas. Yen jenengan mumpung medal mriku. Nggih. Nek niki medal gunung mriku pun nggo pancul, nggih, terus SMP niki. Dadi niki nomor iki medal gunung niku pun nggo pancul. Oh. Nek jenengan kan mubet udan sumber sare mriku. Nggih. Nek niki bocah-bocah do mlaku mriku ngalor mriki medal terus nggo pancul. Tapi jalan kaki, Bang. Jalan kaki wong gunung. Oh, berarti wajar nek riyen Mbah Saridin dugi mriki. Nggih wong cerak. Cerak mlaku enggak. Dadi ngono jebule Lur. Ana dalan trabasan sing nyambungno papan iki menyang omahe Mbah Saridin jaman dhisik. Sakliyane dadi papan kebun duren waris, desa iki tibake uga sering dienggo Mbah Saridin angon kebo. Kebo kan senengane ten ngerti-ngerti niki riyen. Ledok Pak nggih, Mas. Ning ngarep omahe Pak Nuri kuwi ana ledokan sing biyen dadi segaran. Sebagian wis diuruk lemah dadi lapangan voli, ning sebagian uga isih ana. Saka kene kanggo ngerti dalan tebalan sing biyen menawa diliwati Mbah Saridin, Pak Nuri gelem ngancani aku napak tilas dalan setapak sing sering dilewati panjenengane wektu cilik. Mlampah mawon apa betul mobil? Mawon. Aku riyen riyen. Cilane jenengan nek badhe voli mlampah. Mlampah kayen. Niku dalan wong-wong niku lho, Pak. Wong Pak Honda niku medun pun nggo pancur di barat kayen niku pun. Ya adoh nek ketok cerak lah. Ketok cerak lah adoh. Niki dalane Mbah Saridin riyen, Pak nggih. Dalane Mbah Saridin riyen. Mau lagi ono kan Landoh iki. Ayo dua pancur niku banyune saking ndi.
Ing tanah Kayen iki, Saridin dudu saka golongan sing sugih. Mula senajan mung duren sak wit, ning banget ajine merga iso mbantu ekonomi keluarga. Warisan iki kudu dibagi karo dulur liyane, yaiku keluarga Mbak Yu lan kakang ipene sing jenenge Branjung. Mbak Yune jano termasuk wong sing sayang karo keluarga adine lan sering bantu yen keluarga Saridin ngalami kekurangan. Ning ora ngono karo Branjung, kakange sing rada duwe sifat kemilian. Profesi Mbah Saridin nalika semono yaiku tani. Tani oleh kasil saka sawah. Lan sawah ing Kayen iku termasuk sawah tadahudan. Dadi kudu pinter-pinter nyelengi, merga oleh duit dipengaruhi saka masa panen. Nggih, silir. Yen durung panen, mula kudu iso bertahan urip nganggo celengan liyane sing biasane awujud lumbung, ternak utawa hasil kebun. Ning jenenge urip bebrayan kadang ya ana mlesete. Iso wae merga panen gagal utawa ketiga dawa. Nalika kuwi kanthi kepeksa Saridin nembung marang Mbak Yune yen butuh silihan utang. Ning merga ora disetujoni karo kakange Branjung, mula disepakati yen Saridin oleh njupuk saka hasil kebun warisane wong tuane. Yen tiba bengi jatahe Saridin sak keluarga, dene yen tiba awan jatahe ipene sak keluarga. Mula angger bengi Saridin kudu budal mrono diniati kerja ngawasi duren sing tiba kanggo nafkah keluarga. Merga wis kesepakatan, mula ya kudu diugemi lan dilakoni. Kayata ilmu sing kelakone kanthi laku, nafkah uga kudu dilakoni kanthi laku kerja. Sakwise kesepakatan dilakoni, rejekine Saridin tibake akeh duren sing tiba wayah wengi. Lan iki ngrangsang sifat meri saka ipene sing aran Branjung kuwi mau. Branjung nyamar dadi macan kanggo lulang, wengi-wengi kanggo njupuk lan mangan duren jatahe Saridin sak keluarga. Weruh macan, Saridin sing ana ning kono langsung nguncali pring sing pucuke lincip lan ngenoni macan kuwi mau. Mak celep. Mergo banter, macane langsung gledak lan mati. Sakwise dicedhaki, Saridin kaget. Soale sing dikira macan iku mau jebule menungso lan ora liya yaiku ipene dhewe, Kakang Branjung. Mergo kasus iki Saridin kudu ngadep karo petinggi Miyono. Saridin ngeyel yen ora salah, mergo sing diuncali pring lincip kuwi dudu kakange ning macan. Dadi ra mungkin Saridin nguncali pring nek ngerti nek kuwi kakange. Dheweke nguncali tumbak kuwi mergo sing diweruhi ya macan, dudu menungso. Dadi diceritakno ning kono eyel-eyelan. Saridin tetep kekeh yen ora salah. Pungkasane timbang eyelan ora barbar, kasus iki diterusno ing Kadipaten Pati lan diadili karo Adipati Pati. Akhire Saridin digawa ning Kadipaten Pati. Sadurunge dilanjut, kanggo menehi pemahaman sing luwih akurat saka crita iki, awake dhewe kudu ngerti periode wektu kedadiane. Iki ana hubungane karo lokasi kadipaten sing dienggo ngadili Saridin. Kadipatene ning Genuk Kemiri apa wis pindah sing ning kene? Lan sapa bupatine?
Ing video sadurunge awake dhewe wis nyoba ngitung taun gesange Mbah Saridin saka pengetan haule sing kaping 380 ing taun 2021. Ketemu angka taun 1641. Yen nganggo asumsi umur Mbah Saridin nganti 100 taun, mula gesange Saridin kuwi antara taun 1541 nganti 1641. Saka kene iso dingerteni yen Mbah Saridin kuwi gesang ing periode 3 kerajaan lan menangi 5 raja ing tanah Jawa. Aku nganggo asumsi kasus andum waris iki umure Mbah Saridin nembe 30 taun. Mula kedadiane berarti ing taun 1571. Kasultanane mlebu ing Mataram Islam era Panembahan Senopati. Lan Kadipaten Pati wektu kuwi dipimpin dening Adipati Jayakusuma kaping pisanan. Berarti papan kadipatene wis ana ning Kaborongan utawa kantor bupati saiki. Dadi kurang pas yen papan kejadiane ana ing Genuk Kemiri, merga wektu kuwi Mbah Saridin urung lair. Lan uga ora pas yen digambarake adipatine wektu kuwi Ki Mangun Oneng, merga jaman Ki Mangun Oneng Mbah Saridin wis kapundhut. Balik ning sidange Saridin, ing pengadilan Pati Saridin tetep ngotot yen ora salah. Merga sing diuncali tumbak iku dudu ipene ning macan. Nek ngerti yen iku ipene mula ora bakal diuncali tumbak. Pembelaane ngono ning pengadilan. Ning saka bukti sing ana, Branjung mati. Lan saka latar belakange nate duwe urusan karo Saridin babagan warisan. Blai tenan. Saka kene yen nganggo KUHP, Saridin iso wae dituntut nganggo pasal pembunuhan berencana. Ning untunge ana bukti liyane sing batalno kuwi, yaiku sandangan sing dienggo Branjung nalika mati isih nganggo kostum macan, kostum lulang macan kuwi mau. Mula yen miturut KUHP, Saridin tetep iso kena pasal pembunuhan, ning pasal sing dienggo luwih enteng yaiku kelalaian yang menyebabkan kematian. Tapi waktu semono KUHP durung ana, merga KUHP kuwi nembe ana nalika penjajahan Londo lan isih dienggo ngasih saiki. Dasar hukum sing dienggo kanggo mutusi kasus jaman dhisik yaiku terserah keputusan raja utawa penguasa ing kono. Ing babagan iki sing duwe wewenang yaiku Adipati Pati. Kasus iki diceritakno yen Saridin akhirnya divonis hukuman penjara seumur hidup. Mergo nganggep yen putusan kuwi ora adil, Saridin tetep protes. Mula timbang marai geger geden, Adipati Pati jabat sing ana ning kono ngomong karo Saridin yen dheweke mung cukup mlebu ning omah gedhe lan dikawal. Dadi diomongi yen kuwi ora pakunjaran. Sadurunge mlebu, Saridin kanthi lugu nembung karo Adipati. "Napa angsal yen mangke kula niliki keluarga teng Miyana?" Dijawab, "Oleh yen kuwe iso." Ngugemi saka wangsulan pejabat iku mau, tenan ora dinyono tibake dheweke iso mulih tekan Miyana. Petinggi Miyana ngonangi dheweke wis ana koping 4 lagi layah-layah ning ngarep omah. Padahal yen dicek ning penjara, Saridin ya ana. Iki banjur marai geger pihak kadipaten. Akhire Saridin ditakoni, apa bener dheweke mulih ning Miyana? Kanthi jujur dijawab leres. Alasane merga tembunge Adipati mbiyen, Saridin oleh mulih yen iso. Lah dheweke iso kan ya ora salah. Itu kan sebenarnya bahasa jamu tidak salah sebenarnya. Wong itu sudah pamit kok, sudah pamit. Napa kula saged wangsul. Nah, kan wonten di jalan cerita kan seperti itu. Oleh Din. Nek iso. Nah, juga salah mulai dia kembali pada keluarga
izin ya, izin dan diizinkan. ya sebenarnya izinnya yaitu tadi guyonan itu tadi Mas. Itu kan Pak pripun nek kula badhe wangsul nemoni keluargane kula. Nggih. Ora dene iso. Kok nek iso kan? Ya ternyata kan bisa. Nah, itu bukan kesalahan, itu juga tidak salah menurut bahasa yang tadi saya sebutkan. Ya. Itu tidak salah menurut saya. Wong iso aku kok. Ada akadnya. Betul. Nah, itu. Bahkan pernikahan sah karena ada akadnya. Betul. Nah, makanya kan hati-hati dengan perkataan. Iya. Kan hotel. Adipati Jayakusuma ngendikan iku artine kowe mlayu Din. Diwangsuli. Mboten kula mboten mlayu, kula wangsule nggih mlampah biasa. Wangsulane Saridin iki ndadekno Adipati duka. Lan ndadekno hukumane Saridin dadi tambah abot. Saridin divonis hukuman mati. Nalika arep digantung, dumadakan dheweke malah melu ngewangi para algojo nggeret taline. Mula padha kaget kabeh. Merga ilmu kasepuhane sing dhuwur, Saridin ucul lan dadi buronan pemerintah Pati. Kisah mlayune Saridin iki ana sing mercayani dadi asal-usule jeneng kampung lan desa ing wilayah Pati kayata Semampir kuwi asale saka tali sing dienggo ngrangket Saridin ucul semampir ing kono. Lan kampung-kampung liyane kayata Ngeluk, Kosekan, Guyangan lan sapanunggalane. Pitakonan pungkasan. Yen Saridin jano iso ucul kanthi gampang, kenapa panjenengane kok ora mlayu wae nalika arep digawa menyang kadipaten? Kesempatane kan akeh. Apa kenapa kok ora langsung mlayu wae sakwise ngerti yen sing mati ketawa kuwi mau beranjung? Nek pinemuku, iki merga panjenengane wong sing jujur lan tanggung jawab. Senajan tetep ngotot yen sing ditawa kuwi macan, ning ing wektu sing padha, Saridin uga ngadepi kasunyatan yen sing ning jero lulang macan kuwi mau beranjung. Saridin ngarep keadilan kanggo dheweke lan masrahno babagan iki marang pemerintah. Nalika keadilan sing dikarepno ora diolehi lan malah divonis pakunjaran seumur hidup lan akhirnya malah arep dihukum mati, mula banjur Saridin balela. Saridin mokong. Cerita iki nduweni teges ing babagan hukum, pemerintahan lan sosial. Jaman dhisik putusan pengadilan kuwi isih ana unsur subjektif lan emosional. Senajan saiki kadang uga ana hakim sing subjektif, ning paling ora yen awake dhewe urip ning negara demokrasi, ana undang-undang sing dadi acuan. Undang-undang iki sing gawe DPR. Mula awake dhewe kudu pinter-pinter milih ben produk hukum sing lair ora tumpang tindih. Aja mung merga iming-iming serangan pajar utawa merga ganteng utawa ayu banjur terus mbok pilih. Delok dhisik rekam jejake. Ing babagan pemerintahan, ke jaman dhisik, konflik horizontal iku sering muncul jalaran kesenjangan ekonomi. Mula masalah kemiskinan struktural utawa kemelaratan sing disebabno masalah akses ekonomi lan pendidikan iki kudu dadi prioritas. Yen saiki kok ana pejabat sing korupsi, apa meneh kok dana bansos, kuwi jane mlebu unordinary crime utawa kejahatan luar biasa. Merga nduweni efek domino, dosane tumpuk undung. Ketokane sepele kanggo sing lakoni, padahal nyatane saka perbuatan kuwi iso ndadekake perkara anyar liyane. Dadi aja yen mantan koruptor kok malah didadekno duta anti korupsi. Ora masuk. Ngono uga kanggo masyarakat, yen ing sekitare dhewe isih ana wong sing kurang mangan, ning awake dhewe mentingno budal kaji ping 4, kuwi kleru. Budal kaji kuwi wajibe mung pisan kanggo sing mampu. Dene zakat kuwi uga kewajiban, ora mung pisan ning rutin. Ana zakat fitrah setahun pisan lan uga ana zakat mal. Ing ngendi prioritas utamane yaiku wong sing cedhak dhisik, wong sing cedhak saka awake dhewe, kayata dulur, tangga, karyawan lan wong-wong sing termasuk fakir, miskin, amil fisabilillah, mualaf, rikop utawa wong sing isih dadi budake wong liya, saiki gak ana gorem utawa wong sing kakean utang, nganti wong sing ketelarak ora duwe ongkos. Kuwi termasuk wong-wong sing kudu diopeni. Apa meneh kok wong tuwa dhewe kuwi malah wajibe pol.
Babagan zakat iki uga katulis ing Suluk Saridin, tulisan sing disusun dening Syekh Jangkung nalika wis ngalami pirang-pirang kedadian ing gesange. Semacam buku harian nek jaman saiki. Sakwise muter-muter ning Pati, diceritakno yen akhire Saridin lunga menyang Kudus lan mondok ning kono. Ing episode sabanjure aku arep bahas kedadian apa wae sing dilakoni Saridin ning Kudus lan apa bener gurune Saridin ning Kudus kuwi Sunan Kudus. Sing ceritane wis kesuwur kuwi, sing kabeh banyu ana iwake. Kanggo ngerteni babagan iki, monggo para sedulur kabeh nutul tombol lonceng sing ana ning sebelah tombol subscribe ben nek aku upload video anyar, awakmu iso entuk notifikasi. Insyaallah yen diparingi seger kuwarasan, awake dhewe ketemu maneh ing video sabanjure. Matur nuwun wis gelem mirsani. Assalamualaikum